Zaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Zaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetki meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono sak karepmu. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene dhewe kok. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Matur suwun ya Nak. Ya. Wis dibuka swasana limbukan karo mbak-mbak Ibu Waranggana. Nggih ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau penjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol? Napa sampun wonten Pak Sogol pundi Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sogol mboten? Sogol. Iki Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas Sinoman sing ngaturke unjukan. Kira Mas Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Berarti pripun iki ajeng kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon ngadegno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok meng. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalang ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan. Ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur aja pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan ndas. Tok. Terus Iya. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek delok Ika iki sok meri, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae Kok meri to, Pak? iya kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba oh iya Parang ngerti zumba ngerti kok padake ora ning kono ducak ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlakuwe obah kabeh kok iya ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki neng seneng lemu kepeksa kuwi oh iya kok do guyu kepeksa karo ming anane ya iya ya ora apa-apa Mak ya diaturke Mbak Ika ya jenglengke ya Mak jenglengke monggo saben bengi nyawa
iki. Ora kuwi. Kowe manut aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa wae? Sirik. Wah. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, Iki lumayan sih iki mau metu getihe. hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lah buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Tak sampean mencolot. Ora mencolot ya. Ajincet wae aku. Jan Cari Mas Ki sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang janggleng Mbak, tak tembangane kowe jondelo. heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga sampeyan nek kowe jondel. Ojo ya, aja gokrok. Apane sing kokrok? Pecita janda Sik iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Terus ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresno ingkang nyekar Mbak Ika. Bungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. Butuh 50, damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeningnya Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP pun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu Pak. Nggih sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh. Menguluk salam kok nok. Iya ora apa-apa. Matur sembah dhuwur ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri saka papan adoh mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki minggu liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan panas. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men. Anu Oh, neno. parian. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten?
Sangarmu saka Kula kagem desa Penggung kok saking sinten? sing parikan sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrong. Ungkrong ki apa, Nak? Ungkrong ki enthong. Uler. Enthong uler kae dipangan. Iya. Waduh, corona mewabah. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wes, leren ana le mangan iwak uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing kanca dadi ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane terus. Warga Penggung lancar rezekine. Nah, ngono kuwi dadine apik. Iki apa ning ndi? Penggung. Anuku mlentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine mlentuk. Oh, ayo, terus Pikirane sapa ngawur Kae mau mbahe guyu. Terus Mugi warga Panggung tansah sayuk rukun ambangun. nah, luar biasa. Panasutan. Ya. Udan panas. Wo. Lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu bane ya. Mangga. Dek jaman jarak Gendonan yo kena dhewe ya ora apa-apa. Jarine wis bandang keturunan sing
kok sike Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang kadung tresna. Ngono ya. Heeh. Tak Kudu diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo wedi nek menonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Langsung tak niki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani kadung tresna kok ora bawa ki cara ngendi kok. Arep langsungan. Kok galak banget to saya. Ayo kowe iki seneng anu. Kadung tresna ki ana bawane. Nerane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu ae lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Ora macem-macem lho, Pak. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing nano. Nggih. Ana tunen. Kudu. Kowe iki ora apal rasa dadak. Yo. Hari wengi dadi ati Mula aku mbiyen leren nyinden mergane bandemi penonton. Sebabe, ayo ana wong njaluk kadung tresna kuwi aku lali cakepane. Bawane lali ming bola-bali. Rasido. Gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti. Mbah ora ngerti wong biyen sinden biyen iki rak do dem-deman to. Ndi sing laris ya kuwi sing dibenci. Ha iya, aku biyen larise ora umum. Iya, wis dirungokke penonton wis gak wis. Gregeten aku rindu. Betapa rindu hatiku. Bandeme watu. Bubar sanyinden aku. Yo. tanpa dahar tanpa nendra Suarane apik piyai ngendi? Gunung Kidul. Oh, cedhak pantai Baron. Aduh ya, Mak. Ayo apik panganane ya ming walang karo uler. irit ta dadak tuku, Pak. Ayo, anggere ora dilawuh ming salin kathok cekak terus gawa guthik kae. Kaung yon marang sirane Eno tansah kumawanging netra jro ati kadung tresna lho penyanyi campursari nek kerep syuting ki sing dimatke kamera. Iya. Ora kok penonton kamera dan kamerane mulai nginceng dhek ya ngematke. Neno tan liya pindah wis. sing pindah apane? Sirahmu kuwi. Iya. Wong mau ndelokke kamera kok bareng talokke terus ora apa-apa, arep syuting ya ngematke kamera wong sesuk ya liwat kamera. Sing nyoteng wis lunga lho, Pak. Hah? Sing nyoteng wis. Diceluk. Oh. Kon ngopo? Lah kok nyoteng? Tan liya awong sliramu satemah lara asmara
monggo. Lamat wis katon tejane yen
Juta iya. Pundi? Hah? Pundi? Wis ditransfer. Oh, teng sinten? Nang gone Mas Hadi sing ngurusi streaming. Kok pundi neng aku ya. Aku ora tanggung jawab kok. Bila? Iya. Ning ki wis pancen ana lambak anu jenenge tandane transfer berhasil. Oh iya. Nggih, matur nuwun. Ki nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo ki sing nongko blonyoh iki no. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin potin nggih, Pak? Nih, mengko tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan yo mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, ajene wong masuk angin ki tambane siji kerokan, loro nek pancen tambane pijet ya pijet, nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Panjenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sira anak ya ora diidak. Lah diapake? Dipijit dong. Hah? Biji. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Angko kok nek njur bales mijet sirahku. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyuro ngaso, ora apa-apa menyuro ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindek. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngapa iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake wis ah. Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk esuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lono nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel nek iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Kalas Roban. Terus gunane piye? Nek ditempleke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba.
Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksudnya Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. lah ya aku kok iso ilang lho, mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon Apa? tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kowe. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-balik kok ngonoke jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wuta. Bareng medun kok lho nanti ki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi engko. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Lah iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Apa iya? Singen ayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba omuni piye? Muni Tut ngono. Arek lucu ya ora. Muni piye? Oke jane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel ya aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya, kono Ben kuat, kon ra jeblok awak. ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kok iki budhek kok. Lah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau ngomong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Eh? Ndek. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, Nek ra pamundutan le. Sapa? Sapa? Dan aku blenggor mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni Kok ayah ngopo mah? Neng Yojo kono ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara.
Gimana? Langsung deh. Oh, tua monggo. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak ere muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku Lah muni piye? cendol dawet. Duk. Ah, kupingmu kuwi sing Mau ora anu. muni piye aku mau. Kah. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu mudi banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek digo cah cilik ra iso digo kathok monyet to kuwi. aku ora dodol dawet lho. Wis gak nembang. Gak, tak urus mek iki. Ora usah durus. Ora dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Hah? Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, tadi niku lemu banget. Heeh saiki ngono. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing kundur penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ra tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus? Aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Ayo aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman durung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok odal-odal wadi zaman biyen? Ayo ben lah kowe ngunekke aku kamu sayang sama saya. Diberi Kamu tinggal jawab loh. iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok Berarti ora kan- kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, Nyemplung Kali Praga wae lho no. Kerubiu aku ngerti saka dhuwur kae. Jaman tak jak layang ning Wonosobo isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krombyah. Nggawa apa nang biyoke biu. Ha sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andane kok lemu ta wonge. Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Kuwi aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Ya? Heeh.
Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Karena maksudmu aku kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti ki apa nek duwe wulu? Ha ya pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. An pijersa maya. Oh, tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Din. Ora sing siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo Munio. Munio jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono Munio. Ora nek aku nek arep ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Ngapa lho guyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gek pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, duh. Alah-alah. Piye ta aku sarep muni lho. Ngandar-andar. Oh, dalangnya rodok Ora rada iki. Lah ngapa? Piye to? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Alek mabur lah mudar kabeh meneh. Ngandar-andar angen duka. Neno. Aku wis ora Ora apa-apa ngono. Mas Denko Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas menggeh nek tok nggo tenguk leren
wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko kuwi ra seneng. Ya sedengan wae lah. Mas aku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak sesrek-sesrek. Janjane kowe ning gerak. Nek ngayane ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Lah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanana tak jen tak ngono penak. Ayo nanana tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye? Tak yo ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku iki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipeko lho lho si Denko ki. Lah wong dipek wong kuwi nane tengen. Nen iki balik kene. Tengen. Ah ngomong. Lah nek aku encok piye? Sapa ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Lagi arep ngene kan. Titik. Lah tak nyawat ngono ya. Oh, padune kemayu. Ora tok gale golke ngono tambah ompo. Ayo
dalangnya tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Bisa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Nangane ya. Jan-jane kowe kapok ora kowe mulo aja sok wani ro dalan. Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku jijiki barang mau. Lah ono. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek nang jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, Mbok? Cocok tak jembengke. Belajar. Anjen. Kaya suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok lah kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis samar medhon. Ya kono sak karepmu. Urik dalang iki urik nek ra aku. Lah piye kok urik? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya. Ana sing alah ngono mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Ya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene dhewe kok. Masa aku ngono lah. Oh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya sing nuwun kepareng anu bajing loncat. Jumeneng Mbak Ayu, ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ono wong ngombe kok tok loke lho. Wis ben kae bojone wis ben padu. Ben padu.